Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Contoh wonten ngarsanipun para kiai, para alim, para ulama, para bantu contoh wonten ngarsanipun Bapak Kyai Haji Yasin, Bapak Yai Yusuf, Bapak Abdullah, Bapak Untung, Bapak sedaya para ustaz yang kawula hormati kita derehi mangga atur pangandikanipun. Contoh wonten ngarsanipun wabil khusus Ketua Takmir Mushola Umar Kamil, Menpun Bapak Sutrisno, kalah sedaya pengurus yang kami hormati. Kunjung datang sedaya panitia pelaksanaan kegiatan Bapak jenenge tabligh akbar santunan anak yatim ingkang kawula hormati. Kunjung wonten ngarsanipun Pangabat-pangabat Praja minangka pandhem-pandhem ingkang kawula tasih. Kunjung wonten ngarsanipun Bapak Katriyono menapa dene sedaya pangabatipun ingkang kawula hormati. Piknik onone kaya ngene. Wonten ngarsanipun Urung tau ono piknik. Ngandakene kaya ngene ta. masih harian ingkang kawula hormati supados sedaya jamaah pengaosan ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepisan monggo salam-salam kita puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bilih wonten kawudangan dari menika Apa iya? kula sami tasih pinaringan sehat lahir batin saged pinanggih warsa enggal taun baru Hijriah, tasih pinaringan rezeki ingkang halal barokah, tasih pinaringan anak sing saleh lan salehah. Mugi rumah tangga tambah sakinah, mawaddah, warahmah. Rezekinipun kathah, halal barokah. Ingkang saged tidak pekah, ugi saged dipatinah. Rumah tangganipun diparingi bahagia dunia ngantos akhirat. Allahumma salawat wa salam mugi kunjung datang kami pada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten nyambut ingkang saking tuan-tuan syafaatipun bincang wonten yaumil kiamah. Allahumma. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, dalu niki kita sareng-sareng syukur dhateng Gusti Allah. Bilih kula biasane tasih pinaringan panjang yuswa, tasih pinaringan sehat lahir batin, saged pinanggih warsa enggal. Mila kula biasane kedah dhateng Gusti Allah ingkang maring kanikmatan rina wonten urip tanpa pitungan. Terus boten. Bu. Dereng ngantuk to nggih? Nggih dereng ngantuk, digatake kula sing matur nggih. Rina wong ini Gusti Allah paring nikmat itu jan tanpa pitungan. Mula kedah disyukuri leres napa boten. Wa in ta'udzu nikmatallahi la tuhsuha. Nek kula sampeyan sakniki ngitung-ngitung nikmate Gusti Allah jan belas boten saged jumlah. Sampeyan bayangke barang sithik mawon niku ragate larang tur rekoso upama sampeyan boten saged nuntut, sampeyan ngantos ragate kita tak bayar golek gantung. Pinten kira-kira? 9 juta Mas Kamil. 9 juta. Nggih, wong ora iso. Tuh, sampeyan ujug-ujug melulu ora iso ngedhet kira-kira ragate pira? 100 kujul nggih. Lah, sampeyan kira-kira ora iso ngedhet bingung niku nggih raga. Sampeyan ora iso ambegan tambah. Nggih nemen ragate malah rambali oleh kumpul kancane. Nah, kula awake dhewe sakniki padha syukur
sebab napa Gusti Allah ngendika la ing syakartum la azidan. Nek awakmu iki gelem syukur diemboi. Mula sithik-sithik ayo bareng-bareng ngucap alhamdulillah. Iso ambutkan alhamdulillah. Iso ngomong alhamdulillah. Iso kedep alhamdulillah. Iso ngentut alhamdulillah. Iso pipis alhamdulillah. Mula sithik-sithik kudu disyukuri. Lalu syukur awake dhewe niku ana syukur bil jinan, ana syukur bil lisan, ana syukur bil arkan. Syukur ning jero ati niku jenenge syukur bil jinan, sing ngerti ya namung awake dhewe kali Gusti Allah. Mula perlu diucapi nganggo ucapan alhamdulillah. Tangga teparo karo kuping-kuping sing krungu melu ngerti ora cukup niku tok nek iso diarkan dengan suatu perbuatan. Mula Bapak Ibu setiap malam suro niki dadi peringatan ning endi enten napa to peristiwa suro niku. Awake dhewe diparingi iso ketemu tahun baru 1445. Leres boten? Nggih. 1945 Hijriah niku tahun Hijriah. Nah tahun Masehi sampun 2023. Niku tahun Masehi. Nah nek kali tahun Jepang katanya 40 tahun. Nah ini sing diperhati niki tahun baru Hijriah. Nek toto lain tahun Hijriah niku kacake kali Masehi 600 tahun. Sebab tahun Masehi itu dihitung saking zamanipun Nabi Isa alaihi salam. Nek tahun Hijriah niku patokane saking hijrahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nek toto lahir. Namun aslinipun bulan-bulan pertama sejak dunia niki enten. Niku dipun damel kalian Gusti Allah. Niku nggih sampun wonten bulan-bulan sing diwastani bulan Muharram niku nggih bulan pertama awit zamanipun Nabi Adam alaihi salam. Kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toto lahir Kanjeng Nabi niku dadi nabi paling akhir. Kanjeng Nabi tapi nek menurut aturan roh wonten kitab Daqaiqul Akhbar. Kanjeng Nabi Muhammad niku secara roh 70.000 tahun saderengipun Nabi Adam, Nabi Muhammad rohipun sampun dipun damel Gusti Allah sing dijenengi Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula nalikanipun Nabi Adam alaihissalam dipun papan panggenaken wonten swarga. Entuk perintah Adam kabeh nikmate swarga nikmatono. Apa sing ana nikmatono. Nabi Adam keliling swarga kesel lereng ngantuk. Nun saru iki menawa sing ngantuk. Bele. Gedang kuto godhonge sengkleh wong sing ngantuk tutuke duwe. Gedang kuto dipangan uler wong sing ngantuk duwe karo ngilem. Salatullah Nabi Adam ngantuk, setelah Nabi Adam ngantuk dipundhut. Napa sing dipundhut? Tulang rusuk bagian kiri paling bawah. Atas perintah Gusti Allah, utusan Jibril diaturke Gusti Allah dipun ciptakaken makhluk sing wanyu dideleng wonten sebelah Nabi Adam nalika ngantuk ing swarga.
nang swarga ngantuk luwih kelangan, apa meneh nek ngantuke ning gamo. Nggih, ing swarga Nabi Adam ngantuk kelangan, napa meneh sampean ngantuk ing gamo. Hati-hati sampean semati ilang. Dipun cetaken makhluk wong wadon sing ayu asmanipun Sayyidati Hawa. Sayyidah Hawa. Begitu terbangun Nabi Adam kaget, loh kok ana wong wedok ayu. Terus pundi kira-kira wong lanang kang kamil. Nek ana wong wedok ayu rasane piye? Teratap-teratap terus arep geragat. Nah, ya ora ngono biasa nek. Nah, niku ing swarga ora ana wong wedok liyane kejaba Siti Hawa. Wong sing ning donya kadang terus duwe bojo ora wong ayu pengen geragat. Lah, ketika Nabi Adam pengen cekel Siti Hawa, tangane Nabi Adam cekel kalih malaikat Jibril. Itu nek kalau saiki ngono mesti ya, jangan pegang dulu. Jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Tapi wong biyen Rumah Rahmat belum lahir. Cekel Mas Adam sampai orang itu demak-demek sadurunge sampean bayar mahar. Nah, mahare apa malaikat? Mahare bayar sholat maca sholawat. Ya sholawate piye malaikat? Diajari karo malaikat sallallahu alaihi Muhammad. Mulut tekan saya ini sholawat itu terkenal jenenge sholawat Jibril. Mergo niku sholawat sing marai malaikat Jibril sebagai mahar Nabi Adam menikahi Siti Hawa. Peristiwa pernikahan pertama niku wonten swarga sing nglampahi Nabi Adam kali Siti Hawa. Nah, niku mula Bapak Ibu nuwun sewu nek sampean do duwe anak ora entuk pacaran sik, nek pancen guru tenanan siap dadi bojone. Nek wis siap dadi bojone dan takoke nek dikai mahar aja malah diizinkan runtang-runtung renari. Nggih. Niki peristiwane Nabi Adam niku mawon diaturi insyaallah kados makaten sah resmi nek wis bayar mahar. Lari iki pemuda-pemuda iki tasih enten sing dereng duwe bojo. Oh tasih kata. Nggih, ora entuk pacaran dulu kecuali memang sudah resmi monggo arep rene. Nek dereng resmi aja runtang-runtung ngondak jari kumpul. Nah, ngoten iku ya. Ya, saiki DKE lagu sen Mbak Tina judulnya jangan lupa. Itu lagu lawas enak ya raga-raga. Ya Mbak Tina. Lajeng tindak-tindak mlaku-mlaku menikmati indahnya swarga. Tapi wonten swarga niku sampun wonten makhluk ingkang langkung dangu asmane iblis. Lah, iblis niku teng mriko diperintah Gusti Allah wa idqul nalir malaikat sujudi Adam wa sajadu ila iblis. Malaikat yang sujud kali Nabi Adam sujud. Tapi iblis boten purun sujud. Iblis napa ngomongnya ana khairum minhu, aku luwih apik daripada Adam. Kholaqtani min nar wa kholaqtahu min tin. Aku digawe saka geni, saka cahaya, saka nur. Nek Nabi Adam digawe saka lemah. Aku ora gelem sujud mergo kelakuane sombong iblis. Niku akhire iblis dicap neraka. Lah kanthi menika iblis nggodha kalih Adam. Oh, senang ngertos kanthi kula niku kopi pakai gula ndak, Pak? Pakai gula ndak? Pembuatan manisnya pakai gula, gula manisnya soalnya manisnya tidak ada di sini. Manisnya ada di kamu. Dan selalu kaya ini. Wah, itu pengalaman masalah itu.
Lajeng ringkes cerita Adam digodha kali iblis dan awakmu ngerti ramanane kita. Ngerti. Kowe tak kandhani nek ora ngerti manane, kuwi manane abadi nek kowe mangan roti, awakmu bakal abadi ning swarga, nek ora nyemplok roti awakmu bakal diusir saka swarga. Adam akhirnya tergoda mendhet setunggal bidahar boten saged batas medhun namung ngandhut wonten ngarep dulu diarani kala menji. Niku asli kenang-kenangan saka swarga. Sore nggih bakal njenengan apik digawa bali ning swarga. Ngoten. Lagi kula wong lanang-lanang kabeh duwe kala menji nggih keturunan sing Nabi Adam alaihissalam. Wong wedok boten cukup setunggal mendhet langsung kali tidak diboten saged balas medhut namung kandhet wonten ngarep dada. Dadi niku asli kenang-kenangan saka swarga. Mula barang saka swarga niku gawe ayem. Bayi cilik-cilik ngoten niku nangis berek-berek templeke dada mamang. Nggih. Ora mung bayi kuwean iku baru ngono. Nggih. Nek dada ayem. Mula senjatane ibu kula ngerti. Bapak-bapak anggere geger templek nang dada. Nah, tapi ya bapak-bapak kudu pangerten nek ibu-ibu marah-marah, sampeyan ojo diten sumure-mure. Grogono kantong 1.000 templek wong bathuk meneng wis. Luntur-luntur ana suarane mundur. Asa-asa mbah-mbah ora-ora ngono, sapa-apa ditutuki ngono lho. Nah, lajeng mergo satu kesalahan inilah Nabi Adam Siti Hawa diusir saka swarga. Nah, satu kesalahan diusir saka swarga, lajeng akhiripun Nabi Adam donga Robbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ngakoni kesalahane mula sampai hari ini nek duwe salah wong wedok aja mengulung ora gelem disalahke. Disalahke bapak-bapak mesake. Bapak-bapak kok sesuk awan bengi kerja nyambut gawe banting tulang keras peringat anggere bali ora nggo duit sampean seneni iki sing salah sapa? Hah? Bapake mergo beneran godhet ngono. Cewek matre. Ya boleh. Nah, ngeten Bapak Ibu, dados kula sampeyan iki diparingi contoh. Nabi Adam wis salah sak perkara diusir saka swarga, ning masyarakat gampang duwe dosa pirang-pirang perkara pengin mlebu swarga. Lha ngono ta nggih? Nah, iki awake dhewe diajari karo Nabi Adam ngakoni kesalahane. Ya Allah, kula sampun ngani kula piyambak. Nek jenengan boten paring katresnan dhateng kula, dhateng kita Nabi Adam Siti Hawa, yakti kula iki termasuk golongan wong-wong sing rugi. Niku Nabi Adam istighfar nganggo donga niku istighfar Nabi Adam sujud 40 tahun. Bu, sampeyan nek sujud pirang tahun? 40 menit betah, 40 detik suwek. Nggih. Jenengan paling sujud terduduk munggah subhanallah, subhanallah. Urung rampung asik, rampung wae sampe munggah meneh. Terus salam lepat ngoten biasane. Nah, Nabi Adam sujud ping 40 tahun. Ditampa tobaté Nabi Adam Siti Hawa niku tanggal 10 Suro. Lah mula asline sasi Suro, asline Muharram, asli hitung-hitungan Islam itu sampun wonten awit zaman dunia pertama niku wonten. Cuma secara dohir wontenipun awit hijrahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya Kanjeng Nabi secara roh, secara nur sampun wonten saderengipun Nabi
adab. Tapi dohiripun Kanjeng Nabi paling keri, najan paling keri Kanjeng Nabi Khotamul Anbiya wal Mursalin, Imamul Anbiya wal Mursalin. Dadi pungkasane para nabi, Nabi Adam tekan Nabi Muhammad itu pungkasane Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Adam itu najan pungkasan ning dadi Imamul Anbiya, dadi imame para nabi lan utusan iku Kanjeng Nabi Muhammad, nabi kita, nabi ne wong gampol, nabi ne wong cantik, nabi ne wong donya. Mula nek hitung-hitung lu jare Muharram sasi hijrah ki awite hijrah Kanjeng Nabi. Lah kok jaman biyen kula nate takoni ngoten. Kula tak terangke teng mriki, asli awit donya niki enten Gusti Allah wis gawe hitungan tahun, hitungan bulan. Mula Nabi Adam iki dingapura ditampa tobaté wonten bulan Muharram tanggale 10 Muharram sing disebut-sebut Syura. Saka kata Asyura maknane 10 hari yang ke-10 dari bulan Muharram. Terus peristiwa pertama sabari niku Nabi Adam Siti Hawa dipisah malih 100 tahun suwene. Malah 100 tahun. Sampeyan sungguh dipisah kebojoan 10 tahun sampeyan sungguh. Oh, sampeyan nggih bingung terus berusaha golek meneh nggih. Nggih wong saiki sediane akeh kok. Nggih stoke kathah saniki. Zaman riyin Nabi Adam Siti Hawa itu ora ana stok liyane. Mula dipisah 100 tahun ya terus golek-golekan. Begitu golek-golekan akhirnya ketemu wonten panggonan sing sakniki wonten Mekah mriku disebut Jabal Rahmah. Lah Jabal Rahmah iki nek cara bahasane Nasiharia apa Mbak Tina? Gunung Cinta. Ora tak tamake tak orang sebenarnya. Nggih, akhiripun kepanggih wonten Jabal Rahmah. Niku sasampunipun 100 tahun suwene dipisah. Akhirnya tetep ketemu. Mula sampean bareng yo kabeh manungsa bakal diuji. Sampeyan nek diuji pinter ing garap ujian aja kerusus, aja grusak-grusuk. Setiap ujian sing digarap kanthi sabar, telaten lan teliti bakal akan menambah kenikmatane keluarga sami Allahumma. Nomor kali Nabi Nuh diuji duwe umur dawa 950 tapi duwe umat angel-angel sampai lapor Gusti Allah diperintah kon gawe kapal digawe dinyai karo masyarakat tetep diteruske ngasih rampung sak rampunipun kapal dadi dunya banjir udan 6 sasi suwene. Lah mandeke kapal niku nggih wonten tanggal 10 Asyura. Mula setiap bulan Syura, bulan Muharram awake beda menget niku ternyata banyak kemuliaan di bulan Muharram khususipun pada 10 Muharram sing diwasani Syura. Ngoten nggih. Lajeng Nabi Ibrahim ini duwe umat ya angel-angel. Dadi nabi-nabi niku selalu dihadapkan dengan umat sing angel wong niku pancen ujiane nabi. Nabi Ibrahim niku entuk vonis atas suatu kesalahannya diobong kali raja Namrud. Lah Nabi Ibrahim siap wong imane kuat wis disiapke tempat lapangan niku Nabi Ibrahim digawe kalak jenenge manjane kanggo nguncalke Nabi Ibrahim sing teng-teng lapangan sampun diparingi alat panggangan. Sebab masyarakat pengen Nabi Ibrahim matine ben ora cepet kemekiwe sawang-sawangan. Mula diuncalke teng-teng bareng Nabi Ibrahim dalam pandangan wong-wong wis entek wis mati. Tapi baru setelah api ini rampung entek Nabi Ibrahim metu setelah runtuhan api tidak ada yang terbakar sama sekali.
Napa mereka klambine rambute sing paling gampang kobok niku mawon lewat malaikat Jibril. Pesene napa malaikat Jibril masih tanpa inaga mayitu urip sakar sak temene awakmu bakale mati. Daerah mati emang sing wegah mati. Wegah mati ya tetap mati sampai lebih mati. Ya tetap mati. Sapa sing kendel mati? Ketara nek masalah iki ra kendel mati ya tetap mati, wedi mati ya tetap mati, rawani mati ya tetap mati. Mulai iki dhewe iki malaikat Jibril ispasita tak inaga mati turun sakarepmu sak temene awakmu bakale mati. Wa bil mansita fa innaka mubarrikah. Seneng ana sapa wae awakmu bakal pisah. Seneng bojo pisah, seneng anak pisah, seneng bondo pisah, seneng tangga pisah. Nggih mangke tak bali resep carane dina pisah. Nggih. Terus nomor 3 pesene malaikat Jibril ya Muhammad wa man mamsita wa innaka majnun bi lakono sakarepmu sak temene awakmu bakal les laku ape ya diwales ape, laku Allah ya diwales Allah. Ora wae Indonesia berjuang dadi wong apik. Kok tak paringi lagu sik niki karya kakak saya dari Jakarta namanya Om Iwan. Judulnya boleh